Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama denganku, ayo Meng, Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gapo Malah Pemirsa. Aku ki yo jenenge ngomong ki mesti ana kesele ya pemirsa ya. Nunggu cucu dolanan dekne turu, aku yo ambek ngantuk-ngantuk ngono nunggone mbek lungguh ndek main karo mainan. Aku ki garane Mas Santo mulih pemirsa. Ndek muni ya ndek muni ape mulih. Lah tak kira ki sesuke. Nek iki tak jelasno dhisik ya, engko biasane kan sing takok pemirsa. Kenapa kok Mas Santo mulih? Nek Mas Santo mulih ku berarti ndek gak ana orderan raketang sedina apa rong bengi. Raketang mau 1 malam atau 1 hari atau 2 malam aku mesti mulai Mas Santo. Berarti nek Mas Santo pulang masih jarak dekat, itu berarti pas gak ana orderan daripada nek kesuwen nang kono gak dibayar. Jadi Mas Santo pulang sering kejadian dulu mulai karena yo ana apa ora ana orderan, yo kadang kalau ana tanggal abang pas ana kontrak orderane nang pabrik ngono ceritane. Ki yo pas aku tangi turu ki mang di miss call. Aku wis keturu HP tak salah nang ngisor ngono, ngisore kasur, aku keturu. Aku yo esok nganti bengi iki raketang sak siutan gak turu blas. Biasanya iki turu raketang setengah jam iki gak turu pemirsa. Jadi awak udah dadi ae mbak. Yo endingnya yang ngono kuwi. Mas Santo telepon kan HP ku tak ketano nek bengi pemirsa. Di ngantuk sel. Ya wis. Dadine ora krungu. Sepurane ya aku ngomongnya pas dodok-dodok kuwi. Terus Bu, aku yo kaget. Sido mulih. Kira-kira sido. Terus tak kandhani Mas Santo. Nek misale gak ono orderan, medine engko wedine Mas Santo ki engko yo keleleran dhewe nang garasi. Koncone kan daerah Jawa Timur kabeh dadine kan muleh ngono. Bahasa kuwi medu dadi ae maaf ya pemirsa. Ya wis ngono kuwi. Takon mulih ngono lho pemirsa. Mbah aku mau ngaping jupuk tripod yo. Segoku ku jane isek, cuma Mas Santo pengen ngono ku ndemang pemirsa. Bu aku tak golek njobo lah apa sego goreng apa sego pecel mesti ngono. Jaman biyen iki ngono kuwi pemirsa. Gak duwe konten pun nek aku ning Jepang tengah wengi wis gak usah sibuk-sibuk masak. Nek teko aku tengah wengi aku tak tuku nang njobo sing anget ya wis. Nek Mas Santo wis angger karepe apa wis ben aku ngono. Walinan ya wis. Tripote petak soleh petak jupuk. Suwen. Selendek biasa, seperti biasa nggih kopi wangi metu golek sego. Segone wis tak pung yang iki nek kesuwen kok sego iki nek majikan kesuwen gak selera wong. Tapi sing apik segone wis adem kuwi pemirsa gak panas. Kadang gue mudun lah nang jero segone. Mas Santo gak seneng. Apalane ndek mulai kok kerja ni kan gak mesti anggur tengah wengi tuku. Mulai pas mulai kerja.
jutaan ya. Apa yang bilang musik ini aku cengan nih. Buil-buil banget. Oh. Mungkin semut geni pemirsa. Semut api. Iki anduk tak salah kono maaf ya pemirsa. Soalnya anggere baru dani semutnya mbludak. Dek ning golek nggon sing ngadeg. Oh anakku. Dadine lagi. Ya tak salah njobo. Iki pemirsa. Mas Santa metu sik golek apa. Anggere Mas Santa mulai wengi misalnya dia ngeban orderan terus esok prei pengen mulai biasanya ngono kuwi pemirsa nek tekone ko sepur wengi tak kono ojek online kan aku gak mungkin tengah wengi budal anakku piye jadi ngalai tak kono ojek misal ojek terus medun merah kuyu malah mindong gaweni asine yo wis ditawani bolak-balik tante dene medun merah gak apa Mas motor sijine gowo lan obrak-obrak sing turu malah tak penging pemirsa wis kenging tapi Mas Santo aku ambek iki mang lho ngresiki angger barudan semute tekan kamar wis resiko pemirsa urip cedhak sawah sing iki aku kan gak mungkin mantan hilang semut kan jeru nek ketok nang permukaan tak basmi karo Marsal memang mulane Mas Santo mulai ku ora sempat tak konten laraiku rai turu kocar-kacir kabeh rambutku ya aku cuci muka dhisik pemirsa Mak apa ya? Neng kucing anu pemirsa piye ya? Apa nih? Ayo Meng. Kandani aku mau ambek ngresiki semute ungkrap angger barudan kok. Masalah sih. Bisa. Tapi aku yo hati-hati wong cah cilik. Mas Santo tengah wengi teko bisa. Sahur. Jarang mulai bengi. Orang mulai wengi pemirsa lho. Nah nek bengi nek mulai bengi ya tak kon numpak ojek tengah wengi. Wis bedok asik. Oke. Sego pecel iki. Oh, gitu pemirsa. Aku kalau sambut tukokno ora apa-apa wis. Kan gosok mambu ya. Mambu dong. Ini pemirsa Mas Santo. Iya wis ah. Kotak gampang. Tak nyuting sik. Malah enggak tahu ketok kayak gini. Iki mang guru-guru niku lho pemirsa. Cucu mangan biskuit, kecer nang pinggir lawang semute langsung kono angger barudan ya. Alah. Anu kok aku. Piye? Alah. Piye? Pak Paku. Paku kuwi. Alah. Aku ndek ini malah sibuk. Baru banjir ndek ini. Inginane banjir iku sampai sesoke ya. Sesoke iku semut langsung ungkerap. Orang dulu Dan terus wah latur marang dina perang dina. Santai. Pak kau hambatan. Mang Cimeng dolanan jaket malah. Gimana? Oh, tengah wengi pemirsa. Mau kok. Gak gelem wis ben. Trep pindangan entek Dek. Suwar.
Ibu tak kok mangan nek tengah wengi angger aku nguyah kok melayu mesti diarani kei mangan. Mas Santo ben ngebarno. Oh, anu pemisah mangan. Yo ramenya tetap rame, cuma yo gimana Pak apa ya? Apa? Apa? Sepuro. Kenapa nek Mas Santo mulai tengah wengi niku berarti sesuk gak order mulai mergawe langsung babas rene pemisah. Gak mesti sak geleme Mas Santo. Pengen malah bengi ya. Dipen sik pemisah. Jame wis Itu Jakarta tak mulai. kondisi rumah nek wengi. Gimana aku beresin mainan biasalah. Aku ki mblang rasidik rasane urisi pemisah. Masih omahe sik lemah. Nek rapi ki nek dolani dulur apa tangga. Kuwi nganu iki. Kericake iki. Udan iki sore ya. Sore. Ana gerimis. Sore mang aku golek bensinnya sengajar lah aku ngono. Nang pom iku mendunge lor peteng wis. Tuku bensin ajar lah aku ngono. Lah nek nang pom kan Mbak Romo kono pemisah. Aku sih tak penting anakku nek sampai kudaran tengah dalan yo engko awake panas aku ngajar lah nek kene pom ini wis tutup kok. Mbah kenapa ora pemisah. Besok-besok selanjutnya Mas Santo yo nyulek mulai. Oh kita harus aneh sik. Tarsik, saya tak tutup dulu Mas Santo ben melanjutkan makannya engko terus istirahat. Wis pokoke angger Mas Santo boleh ku berarti juga order ngono. Misale nek nyulek yo penaran sedelok nang omah jenenge sak penak-penake turu nang nggon kerja iki yo nek lagi ana cuti kerja yo mulai ngono pemisah. Numpak sport 13.000 cepu Surabaya kadang paling cepet Mas Santo seminggu pisan mulai pemisah. Paling cepat nek kangen pas ndelalah ana senggang waktu mulai paling suwi pernah sasi setengah. Sebelum saya tak tutup dulu kontennya ngerti wis sae kok sesuk kita lanjut lagi kontennya apa kurang tak pikir wis pokoknya lanjut oke. Jalali lakum satu keluarga mas kapun jalali bismillah kupon anak mbak supaya sengake. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.